ngubur yaiku pak yaiku ini. Yuk gini aja main, yuk gantian main. Wanteran Fargo ya ibu ini. Ukuran ini. Yo. Sak menit. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا محمد apik kuburan iki saiki. Kuburan kene mau apik saiki. Bapakne wong kok kembang. Hmm? Bapakne wong kok kembang. Hmm. Iki payu iki kembang iki. Ya wong kupang wae. Oh. Wong kok kembang. Iku.